satunggal badhe pun dahar dening singa barongku sengaja yuk. Oh ya as. Ya. Satunggal sampun kauntal dening singa barong lumebu wonten ing lalakan. Kalajengaken punapa malih yang pun nindakaken ingkang satunggal menika bidung ananing sengkala den ubra aja nganti ana sing gegal aja nganti ana sing mlayu. Poncaketake cedhakake dateng ingkang satunggalipun. Oh ya as. Den cathek den dengkelake gegere. Ben gampang mlebune. Oh ya as. Oh yes. Oh ya. Oh. Oh ya yes. Oh ya. Isono telu kang katon ana ing satengahing plataran wujuding sengkala. Sedaya badhe pun telasaken dening singa barong kusumaja. Yo. Ya. Ya. Alon-alon anggene pun indah indah harus yang sengkolo sepenting anggane kabeh kelakon tanoro beda kepenak mlakune. Kanthi atur teruntut anggane pun indah wonten ing wedal siang menika wonten asaning Bapa Santosa. Ya. Oh. Ya, as. Ya. Oh, ya. Satunggal malih menika taksih satunggal kang katingal. Oh ya as. Mati suket kalau mlebu kabeh. Oh ya as. Ijah siji disisanke dientekno. Aja nganti nyiso. Oh das. Lak. Oh. Ya oi, ijah siji kae diuber aja nganti mlayu di. Ayo, yuk ya pepetake tembok, mus ya. Satunggal sampun kadahar pisan telas ora ana beda nek ingkang saning bapa sedaya sengkala sampun katelasaken dening singa barong kusumajaya. Kanthi titih lan permata anggenipun nindaki saking seneng bombong maning singa barong sakloron kaundang anak-anak ing wujuding macan ing kusumajaya jumudul saking gegrumbulan bombong manahe seneng ati nek yen tos den rama singa barong pun saged ngentasi gawe. Oh. Oh ha. Os. Oh. Ai. Eh ha. Oh ha. Oh. Ha. Hut ya,
Ya. Yes. Yo. Ya. Sedaya kang sampun katentakaken dening bombong maning sedasa ngobarong. Sepesungkeman mawon wonten ngasan yang bobok santoso. Ini sedaya akan sampun katentakaken sing ngobarong lan uga macan-macaning sing ngobarong. Kusuma aja aturaken lumebet malih wonten ing Gua Kasatriyan Hanenggo Kirab Samangke. Saya ngaturaken suwun suwun matur sembah sewu-nuwun.